Ngrungokke suaramu ki ning atian. Ning ati napa? Adem. Sejuk. Iya. Ning kok emane kowe watuk. Makane iki obate diombe aja mimi es wae. Nggih, Mas. Matur suwun. Aku gatek karo kowe janjane. Ngetekke napa wong kaya ngono? Isih dipaido ki reng aku reng. Ya wis terima. Yo. Sabar pacare 5. Tak muringan wae nek ngono. Wong aku gur kowe kuwi. Yo. Kledang. Alhamdulillah. Malah tempone rekake iki diayakke Yogya ki men maune sing saurunge playon terus iki terus didukke dadi men otote men kendhus. Bareng srepuk ndolot-sarang yang joget malah dadi kiprah. Ora apa-apa alhamdulillah. Nggih, kula nuwun wonten ing tlatah Jedhes Pacarejo Semanu. Ya aku arep njeluk ngundang Kang Gareng nganggo brajakan Surabayan. Langsung wae dikurke. Ayo sapa ya iki ya sing tak tenan. Yo kanca-kanca brajakan Surabayan. Wong iku wis digarap kok iki ya. Yo. Lanun. Yo.
nuwun wonten ing tlatah Jetris Ayang Rejo Semanu. Ayang Rejo Semanu gitu. Pacar Rejo. Nek cara saiki Ayang Rejo Semanu. Ya aja dibasake cara saiki ya pacar Rejo. Yang Rejo ya sak karepmu. Lan wonten ing tlatah Jetris Ayang Rejo Semanu. Pacar Rejo kowe iki ora kena mulak-malik jeneng wilayah niku ora kena. Iya ya. Heeh. Wis dalu punika kanthi bintang tamu grup Sukonedo. Iya. Ora nek Mbah Baut rene meneh kok ya. Kowe iki aja jagake. Kimpul masuk yo, ngadeg yo. Kowe kudu ngadeg disepati yo. Disepati yo. Yo. Ngadeg kok, ngadeg kok. Legane aku. Yo. Putra Pandhawa tata kati misraya nyekel mik anu nyekel mik alah mik ora pop mik ya ngendika kan kepripun nih marepe rono ora marep nang aku ngapunten lah geblekong mawon aja wis karepmu nek kuwi arep geblekong monggo ora ya monggo oh kula setani tesene mriku makane iki ngati-ati ya aja ngono cah mesake iki ngati-ngati pripun lho sing dasare panggunge sing kirang mepet kok ya kaya pepetno wis saiki wis barakne sing nyewa ha sing nyewa lak kowe nggih pripun niki kan pripun ora sama itu hah ya nembang tak bagi tembang dereng tau-tau nyekel mik lah kuwi ngopo kuwi sing kiwa kuwi siji wae rasa double pripun Mas aku wae sing loro iki ya karepmu arep sing apa tembang-tembang apa gampang saestu dereng pun saged ya apa lah cublak-cublak suweng apa-apa kan dikancani bapake mawon ayo Mbak penyanyi mawon harus apa Mbak Siden maksudnya oh iya aja mega kali Mbak Niken mawon oh iya ngapunten Mas masuk maksudnya kula duet kali Mbak dalu niki ya terangane iki ya cen ngerti sing masuk karo sing nggih saderengipun ngapunten nek nggih lupute lah dereng tau-taune nyekel mik kan oh ya bareng dirasani saiki sing dicekel kelampean nang iki ana mboten ya dah monggo Mbak ya Nggih Mas Kimpul. Iki ora nganggo trap dadine le medun gak mek griyeng ngono gek mlaku maju. Biasane nyekel napa kok ora kulino nyekel mic iki? Biasane menika. Sampean iki gemeter apa kemecer kok? Kemecer kuwi, kemecer wis. Blok kasuta wae kemecer kuwi. Biasa nyekel mic pun biasa. Oh, mau jare ra biasa. Monggo Mas Subo Kastowo. Subo Kastowo iki. Mana? Bar nyupa manggola apa piye lho? Ah, guys. Ini kan kepripun niki monggo. Iki mumpung wayangan gek ora apa-apa, Pak. Ya bawa. Bawa ngono. Bupatimu.
Iya iso ndagel. ono kalah. Nggih. Pripun Mas? Iki Bawa. arep sampean apa umure bawah kula ta niku nggih Mas nggih. Lah nggih. Ngajeni nggih. Soale nggih iya. Nggih. Iki tak pakai sing gampang iki. Manut kanca-kanca wae. Nek sakit aku sing ngelik bareng. Hah? Nek sakit aku sing Wah. Lah mungkin kok sakit iki. Oh iya. Mas Tak kira arep kowe ngono. Masih lucu kaya peluak. Pelawak, Oh pelawak. luwak. Mboten sisan landak. Monggo. Gek jo. Mas Ulis pun sakit. Apa, guyu. selindro? Seneng kula. Rong dino wingi mboten guyu blas. Apa wis damai? Pun damai kok. Lho sambar ki ngene iki lho Mbak Niken. Aku ngerti Mas Ulis meneng wae ora muring ki aku wis wedi dhisik ngono. Nek nik Mas Ulis maksudnya biasa, sing medeni kok sing ngempul niku. Nek kae mono lah kae meneng wae lucu ae. Lah niku nek ngendang dang tak dang. Nggih pripun Mas Dalang? Bawa sak karepmu ae. Dik. Mbak maksudnya. Dek iye po. Iya. Po manut. Rumah wae. Suluk wae. Saiki suluk wae. Mas Kimpul ki dalang. Ah, suluk wae saiki. Biyen kan tahu mewakili Kapanewon nglipar to. Oh lah enggak. Festival. Suluk wae. Ngapunten lho, kowe bukane umuk lho ngapunten nggih. Kowe iki wah, Dites. alhamdulillah kula 2012 lulus SMP kula tamatke SMP. Nggih. Lanjut teng Jogja, SMKI kula tamatke, lanjut teng ISI nggih kula tamatke. Oh ditamatke ki lulus ngono maksudnya. Nggih men kula tamatke. Masih lucu. Ini mboten. Sejatosipun kula isa angkatane Mbak Anggi. Oh. Kuwi bedane Mbak Anggi ngeten jero sekolah niku latihan gamel, pulangane Sekolah. gamel nggih. Nek sampean Sampean? Elektron. ora tukang kebun, Mboten ta. Niki kan pripun? suluk serumah wayut. Nggih. Rintingane 6. Serumah wayut. Wah, Kang terus bandar nyoba tangan. Padahal seluluk. Neng bar iki ya engko gek nembang lali janjine. Nah, yo. Ya. Suluk, yo suluk. Ya suluk. Iya lo. Lali janjine kayak mungkin tembange seluluk kayak mungkin Odo-odo serumah wayut. lagune lali janjine. Lag dibacotke lali janjine. Lah iya. Pelok. Lah serumah wayut slendro pelok kena. Pelok 6. Iya. 6 abang. Iya. Lumonem sih. Lumayan sih. Iya apa? Kan gawa gamelan dhewe lho. Lah yo men ketok wong pinter senajan lah. Barakane digoleki dhewe lah yo men mumet. Nemolu. Tenan to. Serumah wayut. Niki selulut sing kok bawa nggih. Nggih. Sang Yaksendra Gura Rupa. Wer. Yo. Mengakses hati angin. Pang. Penggemarmu kayak. Pengbar apa rak mata. Tak kira. Biasanya ki dilempar bunga lho, kayak dilempar tabuh. Mboten niku nganu. Wis-wis rak nurut gamelan apik. Dadi suwake apuke kleng gamelane dile yo sik ngene iki. Diteruske lewat dodo. Pang sempal keprabang. Iya. Selo kaplesat. Wah, apik. Sato lumayu mangungsi. Waduh, luke medeni sumpah. Aku kalah aku. Gendane apa piye? Gendane apa piye? Yo kene tak. Ora maksud sunah latihan kok. Oh. Dalang elektron. Penyanyine kowe. Kayak terus dintekke kagiat. Kagiat kagudo. Kagiat kagudo. Tan bisa njaga ati. Wah. Tepuk tangan. Nggih, ngapunten sak kamat-kamat amargi kula nggih senes wiraswara dadi nggih ngapunten nggih. Matur nuwun umpama. Oh, sik joget sik no. nembang sik no. Joget sik. Wis. Urung dadi yo.
Ki ngene, ki gandeng men kowe gelem joget. Ini buat kamu ki kowe. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi mboten loka tapi malah tambah. Kebah. Amin. Gusti Allah tansah maringi berkah dateng Mas Dalang lan sedaya mawon. Amin. Kok dengaran meletik. Pokoknya sukses selalu Mas Dalang. Amin. Amin. Lan semuanya. Pokoknya Nggih. sukses. Monggo liyane nek jenglo dongake ning Wow. Lah kowe ndongane awakmu dhewe ra mandi kok arep kadol donga lho. Uripmu Adol meluntir kok arep ndongane lah. kancane lho. Nek jenengan apa adol donga kula jasa ralat doa. Lah kepripun? Nek dongamu kleru kok tak ralat. Nggih, pokoknya yang penting sukses. Amin. Manjada wajada. Apa Iya, artine? bener. Selagi kita berjalan di atas kebaikan ini sama Pak sukses. Wah. Iya. Letik. Mongko kleru artine kowe. Orang meletik. Aku mau buka Google sok ngerti kok dikom maju. Kuwi kuwi artine sing asli manjada wajari barang siapa bersungguh-sungguh Bersungguh-sungguh pasti bisa. pasti dapat juga. Ora kok barang siapa ngawur berarti. Iku lho, mak iya iki lho. Nggih, nggih ngapunten nek klentu amargi kula gawe klentu mungkin sing bener ki Mas Dalang. Nah. Nanti pun kula desain berarti nek aku Desain. pinter nek dikira aku yang Desain. pinter. Nggih monggo. Mungkin ndak nggih. monggo. Yo. Nggih, monggo. Ayo lek terus ubleke kuthak. Yo. Hey. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Hae, hae, hae. Pak kaya kursinden. Niki versi jogetane Mas Dalang waktu ketemu Mbak Tatin. Wah, bajigur. Mas Dalang mriko kok mboten nyebutke dalang sampean. Oh. Dalang tangga kula nika. Oh, Sing kemaki ke to? Oh, Oh. aku ya Monggo lanjut. tangga ya sak omah. Yo. Janjane kowe nang galakatmu Yubriani Kanggo mandi. hatiku sujana kowe kancan arani taninya ya ya hai ya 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 Oh ya. Aku nunggu kowe SMS lagi Bila telepon ini Mantel aku yang kepatok Pipimu masih tak lali janjine kandhane alasane Oh. sapa wong sing ora kelo kadung dandan kowe ora takon hae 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 pripun Mas Waduh. Kimpul Aja mutah neng kene. Preksa kono, preksa. Pripun? Lucu loh. Betul lucu. Lucu ya nanggap. Sing nanggap. lucu ki guyu wong mutah kok lucu gitu Kayak preksa kono engko. Engko gek. Agar madang yo ngemi. Monggo. nggih Mas Nggih, kakean gunem tanpa guna. oh Dijarilke apa? Nggih amargi guna Dandung tak ngono. drum.
Kakan gelem tanpa guna. Heeh. Amargi guna ngedram. Ya dientekke. Allah. Kok awah ki lho. Maksud iki Nyawang apa, Ro? Piye? maksud iki swantene sae ngono lho. Alah, Duk. Brose. kowe kepengin dadi bros. Boten maksud iki pakanipun nggih. Pakaianipun ngagem bros. Jogja deles. Ya dadi bros ngono. Jen. Kepengen Brosku miring. Boten. ngecek tangi ora ngono. Lho, Yo tindakke. temitine. Kara. Kan Janjane kowe ning endi? Oi. Kaya katu sejak hatiku sujana Oi. kencan karo wanita liya. Matur suwun Mas Dalang. Matur suwun. ya makasih juga. Mas Kimpul. Siap. Hati-hati engko nek mlebune sikile lho. Sesuk pindonen ya main kacek. Iya. Nyolot. Waduh, aduh. Iya. Drama kehidupan kaya ngene men. Kurmain guyu apa? Pengantatane aku yang guyu tenan karo batin modar. Iki wayang ngedeke bojo. Ya. Bojo loro. Dek Mega. Tangi. Sekolah, engko ulangan dong engko. Pripun Mas Da? Hah? Pripun? Engko ulangan. Hati-hati. Ken jumeneng mboten? Hah? Jumeneng mboten? Walah iya masa yeneng kruk ngono. Iya. Kan ngadeg iki. Retya mau lah nganti banteng rebab kok kuwi mau kok. Mas Kimpul. Kowe seneng tembungan ngono. Mboten. Lho, piye to? Nang bapakmu bakal entuke bakal entuk calon mantu sing ora tau dikatani. Selit aku sik sae-sae mawon. Aku sae lho. Sae napa? Hah? Sae napa? Sae ora. Sae lu. Lagi lu ngeroki gak? Bajik. Nggih, Mas Dai saiki luar biasa tenan. Hah? Iki lho, goro-goro sik ningali nggih tasih kathah. Ya ora. Nggih alhamdulillah, Mbak. Kula niku awan-awan elek-elek. Kula niku ampun kesupen sekolahe kalian ngibadahi. Nggih. Lho, mengingatkan ki baik lho, Pak. Matur nuwun lho. Kowe ngelekke karo pun Kakang. Saling mengelekkan. Saling mengelekkan. Lah iya, teges kena wong anu ki kudu iso saling melengkapi, kudu iso lek tinelek. Lah iya. Ya ngono kuwi sing tak senenge iki ngono kuwi. Iya. Napa wong wae iki bar pamer kok wi. Pamer apa? Pamer cewek. Hah? Cewek. Astagfirullah. Aku kuwi nek ten gurusen sok seneng ngeposi ngono kuwi lho mbuh fotone sapa iki kok ora weruh aku kuwi. Tuman. Maneng nek enak ya dipindho. Kenyanyi napa Mas Da? Ngenteni wis langsung wae. Ngenteni sapa? Ngenteni kowe aku. Lah wis nang kene kok. Lah iya ngenteni lehmu nyanyi ngenteni. Iya. Langsung mawon nggih. Langsung sing ngakon nganggo bawa ya sapa? Mboten enten. Ngarit. Ngarit. Makasih lho coklate. Pripun? Makasih coklate. Dihabisin ya. Iya. Neng mengko mosok ya arep neng panggung. Wah, bapake disunting. Aku ngenteni tekamu. Koyo ngenteni wujudmu.
kamu ki ning atian. Ning ati napa? Adem. Sejuk. Iya. Ning kok emane kowe watuk. Makane iki gek obate diombe aja mimik es wae. Nggih, Mas. Matur suwun. Aku gatek karo kowe jane. Ngetekke napa wong kaya ngono? Isih dipaido ki reng aku reng. Ya wis terima. Yo. Sabar pacare 5. Tak muringan wae nek ngono. Wong aku gur kowe kuwi. Yo. Kledang kae teku Ya. Matur nuwun ya, Dik. Sampun sami-sami, Mas. Nggih, gak lenggo. I love you full. Sak bager. Hah? I love you sak bager. Kurang sak bakal. Nah, sak kebon. Sing kok gauta I love you delalae. Wah, ora sida sayang ngono ta. Lah iya. Wes ayo sowan Bapak. Ya, wis jam 2. Ya. Men kek rampung. Heeh, soalnya engko awan ulangan aku. Lah iya. Lah ya wis ora usah suwe-suwe. Ayo le tak derake. Heeh, siap yo Kang Gareng. Tunjung tratepang. Margaden Brayetno Semuriris Semuriris Eko Bali Wo agi omongan kok wis ngentut. Bergegek ugek sak dulita mel. Den nuwun sewu. Panjenengan mriku sinten kok merpeki kalih kula? Panjenengan mriku satru saking pundi? Sinten kekasihipun Raden?
Siwa Semar. Kok sampean nyeluk kula Siwa napa kula tepang kalih sampean? Siwa ditepungake wanjen Siwa Semar urung tepung karo aku atmajane Rama Arjuna. Atmajane Kanjeng Ibu Betari Supraba. Aku Praba Kusuma Kak Siwa. Ndara Praba Kusuma. Putrane Ndra Janaka sing patutan kalih Betari Supraba. Nggih, kula emut. Duk nalika semanten ingkang Rama madeg Nalendra teng Kayiwangan dipun wenangaken gayuh widodari seketri kurang sawiji den. Iya, Siwa. Lah njur wigatosipun napa kok njenengan mrebeki kalih kula? Siwa Semar mangerti aku diutus dening Kanjeng Ibu Betari Supraba supaya dina sak mengko ngawu-awu Sudarma. Golek yono ngendi durunge Rama Raden Arjuna. Siwa Semar mareka den prayitna semores kabali tetyane kandayane Trisunya purnama sasi Kilar tengahing latar mileng lintang Bima Sekti. Denek jenengan madosi ingkang Rama Ndara Janaka kula pun ngertos. Nika niku bendara kula nika niku mampane teng negari Ngamarta. Ora usah suwe-suwe Kak Siwa. Ayo derekno aku menyang negara Ngamarta. Aku bakal suwita nglawan ngersaning Rama Arjuna. Mengke riyen niki bakal enten dayuh sing dugi mriki sapa kula piyambak mboten mangertos piyambak prayogine dintosi mawon den mareka den prayitna sumuriris kinarya wangsit pindha kumbang anget saping tawang susah angin ngendi nggone miang kali ing kangkung beksimi ber ana pandhita buta iki sapa Raden menawi jengandika nyuwun pirsa kalih kula nderek tepang kula menika pandhita ing mring cendhani para begawan gembung tanpa sirah inggih Raden ana wigati apa mrepeki kelawan aku nuwun sewu menapa jengandika Raden menika Raden Prabu Kusuma. Iya dasar kepura nyata aku Raden Prabu Kusuma. Wiladala menawi ngaten cocok kalian menapa ingkang dipun aturaken anak kula pun atas wati anggenipun sanget gandrung kapiyandhem lawan jengandika Raden Prabu Kusuma. Supados sak manggile lalana sukulan penggalih jengandika Raden Prabu Kusuma kersa kula boyong dateng pertapan mring cendhane kula dhawuhaken dening anak kula pun Ataswati gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung begawan gembung tanpa sirah njaluk pangapura sakurung yen to pancen karepanmu kaya mangkono sing gedhe pangapuramu. Aku urung iso minangkane mergo aku duwe kewajiban ya kuwi aku kepengin ngawu-awu Sudarma. Golek yana ngendi durunge Rama Raden Arjuna saturing Madukara panengah Pandhawa.
Mula sing gedhe pangapuramu aku rung iso minangkane sing dadi karepane anakmu lan sing dadi penjalukane anakmu. Sesuk liya dina yen to wis rampung kewajibanku aku bakal sowan menyang pertapan mring Cendani. Wah. Slak modar anak kula. Anak kula ingkang gandrung lawan panjenengan mika prasasat sampun ngiklasaken dhateng pejah gesangipun mila Raden Slilanana Suklan penggalih ngandika kersa kula boyong. Aku ora iso gegap-begawan gembung tanpa sirah. Aku isih duweni kewajiban menawi ngandika mboten kersa kula ingkang badhe meksa dhateng panjenengan mangsa burung arep meksa karo aku. Saut mangsa burung. Hai. Kowe kae kepiye kae? Waduh, Truk. Ndara Praba Kesuma disaut pendhita buta. Weh lah dalah iki nek ora awake dhewe sing ngetutke ora bakal kecandal.